katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak cemengkel adu pilih katon lembeane meraka sinter ledang ledang katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak cemengkel adu milih katon lembeane meraka simpir ledang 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 lir angadang Selami 26 parang asa sonde cinde angore rek ngopi nacak jebul
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye Yung, ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya, iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta. Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
di sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa aku wis biyen wis tau ndalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara Ambal Warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu ya. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mung 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu, Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya, Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Iki ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah,
Banjur lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh, iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga Kepala Cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Ngono. Uga Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk. Iya. Jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, Kepala Kodim 0810 Nganjuk. Dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi iki makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Ngono ya, Pak. Kandhane kok. Lah iya, wis aja tekan dindi, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Ngono. Saiki ki apa-apa serba ngono kuwi. Awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Iya. Luar biasa. Ya iki nggo nyelane dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Monggo Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Aku kang setya Sekali lagi Dik ya nggih.
Asik. Aku kang setya satuhu wet biyen nganti saiki Bablas ke tembang kangen. Dek nyiken salindri jumeneng deh. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya.
sliramu wis ora krasa liwat titip sayang tresnaku sliramu ora bisa ilang apa lali pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esmu iki wujud katresnaku suka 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 ya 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 Alhamdulillah. Ojo duduk sih, Dik Niken Salindri. Ya. Niki kali nunggu Mas Percil nggih, Dik Niken. nggih sugeng siang Mas Dalang Wilujeng siang, Dik Niken Ji, Salindri. alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Di rangkaian acara HUT SMA Negeri 1 Nganjuk. Yang ke-41 tahun. 41. Sapa-sapa dulu, doa-doa dulu, mengucapkan Siap. dulu. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, sudah makan semua ya? Lah kok urung ki lho ya wis ndang mulai sik ndang sarapan sik ya. Mantuk sik ya. Anu kok poso. Oh, poso. Oh, nggih niki kemis nggih. Oh, iya. Poso kemis nggih. Iya. Nggih. Doanya apa Dik Niken sama sapa-sapa dulu guru kepada guru-guru kita. Sugeng siang Ibu Bapak Guru yang terhormat, yang saya cintai dan kami sayangi. Nggih alhamdulillah Ibu saged kepanggih kula Niken Salindri dan juga matur suwun untuk siswa-siswi SMA Negeri 1 Nganjuk yang telah hadir ke sini. Dan semoga siswa-siswi SMA Negeri 1 bisa lulus, terus sehat selalu, terus berteman dengan baik sampai kapanpun. Amin. Dan juga terima kasih untuk Ibu Bapak Guru yang sudah mensupport untuk memanggil pagelaran pada wayang hari ini. Nggih, ngoten nggih Mas? Ya, iki Pripun, Mas? mesti akeh sing bertanya-tanya. Kita kan bermain di SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya, bener. Sampeyan ki kelas piro? Nek aku kuliah semester 5. Nek sampean? Oh iya. Kira-kira kelas pira, Mas? Yo kira-kira yo wis SMA kelas 1, kelas 2 lah. Lah, wong-wong ngirane ya ngono. Lah tinemune jebul kelas piro? Aku sik kelas 1 SMP. Baik. SMP sakmono SMA ora mangan gurune. Lah kok ngono lho? Aku SMA ketoke koyo Mas sing kae wila. Oke. Ora Mas, aku ndak guyon kok. Luar Iya. biasa. Oke, Dik Niken. Pripun, Mas? Sampean sudah mengucapkan? Sudah berdoa? Nggih. Duduk dulu kita sambut Cak Percil dulu. Oh, begitu. Nanti Jin, sampean siap. nembang lagi lho, nggih. Oke, siap. Oke, siap. Musiknya Musiknya di- aku ndak oleh mantuk sik iki. Oh, jangan kok penak men. Di kaya biasa nih Mas Tris, kaya biasa nih. Ah, digarap ya. Monggo. Cek. Sayang aku kangen padamu.
siang kita bayangan. Oke. Tapi tetap semangat untuk SMA 1 Nganjuk. 41 tahun. Luar biasa, tepuk tangan. Mong riko langsung sayang bisa keturutan, muka-muka biar bisa sesandingan, kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang. Terbayang-bayang kangen suarane, kangen suarane, suarane. Alhamdulillah. Luar biasa, Pak terima kasih. Wilujeng siang, Mas. Wilujeng Bima. siang, Mas Alhamdulillah, Akbar. Syukurillah. Kita ketemu lagi. Alhamdulillah ketemu lagi dalam acara Ulang tahun, ya. Natalis. Natalis SMA Negeri 1 Nganjuk yang ke-41. Betul. Papat ngarani opo, siji ngarani opo, kedah dijelentrehke. Oh, apa-apa ki apa mesti ana artine? Enggak ijane. Ya ada. Ada. Sampean kan alumni mriki ta? Oh, iya. Sekolahnya sampean kita cuwilik ning kene kita. Iya, betul kene iki ya. Iya. Kok roh. Sangat luar biasa SMA Negeri 1 Nganjuk Heeh. sampai mengadakan Natalis yang cukup besar ini, Ya. yang cukup meriah ini. Mudah-mudahan tetap jaya. Amin. Tetap jaya. Amin. Tur alumnine nggih luar biasa. Melahirkan Alumni alumni hebat-hebat, yang luar luar biasa biasa. nggih. Bapak Kolonel Lawuh, terus Pak Pamito, ex Indo, ndak tak apal Mas urung tau nanggap aku. Iya, ayo bar iki nanggap. Nah, tenan melahirkan alumni. Nun sewu matur Mbah nuwun, sampun rawuh. Luar biasa kekompakan beliau-beliau ini yang kita ancurkan jempol. Terima kasih untuk bapak-bapak yang ada di depan. Luar biasa, tepuk tangannya lur, Cok. Gitu loh. Karena Perlu dicontoh. apa? Kita itu yang dimaksud itu adalah kerukunan. Betul. Yang dicantumkan wonten SMA Negeri 1 Nganjuk menika kerukunan. Yang ditekankan kerukunan. Rukun. Ah. Paham Pak Red? Nggih, nggih. Rukun sing pertama itu rukun karo keluargane. Ah. Paham? Rukun karo samubarange antara murid dan guru bisa bersatu. Contohnya mencapai medali emas Festival Paduan Suara se-internasional. Luar Gini. biasa, tepuk tangan. SMA Negeri loh. Jadi bocah-bocah iki sak nenek iki nyanyine penak-penak. Penak-penak. Sing ra penak isangune sok-sok iki. Tapi luar biasa SMA Negeri Nganjuk melahirkan alumni-alumni Iya. ya, yang luar biasa. Iya. Enek sing dadi tentara, Iya. enek sing dadi polisi. Komplit. Ada yang Mudah-mudahan semua ini murid-murid yang ada di sini iso dadi presiden. Amin. Tenanan. Nek Cita-cita ki sing Nek donga ora tanggung-tanggung. ora tanggung-tanggung. Ada polisi, apa sih arti polisi? Iya. Itu loh. Polisi podo rukun karo masyarakate. Lindungan masyarakat diutamakan sebelum keluarga. Siap siaga ngemban tugas pemerintah atau atasan. Tepuk tangan untuk Bapak polisi. Wonten tentara. Tentara tentem bersama rakyat. Istimewa. Tentrame bersama Tentara iki tentrem bersama Rakyat. istimewa. Ungkat iki pintere kaya Alah, ngono. kok diomongi. Ngaturne terima kasih buat Pak Kepala Sekolah no. Bapak Asop. Asop. Nah. Asop A. Ayo gantian. Ayo. Aku mau sene Pak polisi enak tentara. Enak Pak polisi enak Sapa? tentara. Aku ngartekne sapa? Asop. Hmm. Pak Asop. Asop. A. Amanah. Weh. Iya iso. Gaya iso. Terus sop. Sop hidangan yang luar biasa. Jadi Pak Asop itu Sik to. Iki golek-golek iki. Golek-golek. Asop iki terdiri dari 5 huruf. 5 huruf. 4 Eh, huruf. 4. 4. Podo Lima karo. ya sobek. Podo karo kene ya toh. 4 1. 4 jadi 1. Asop A amanah. Amanah. S S kuwi
wujud syukure luar biasa. Syukure luar Dadi biasa. dikeke apa-apa matur nuwun, syukur. Dikei kesehatan. Syukur. Oh, Olahraga tetap penting. Iya. Iya. P. P. B, nganggo B, nganggo B. Pakai B, pakai B ya. B. Heeh. Biasane lak tak pik-pik ngene iki nambahi. Lah. Lambene mau ditanggap, Pak. Wis diarani, wis ngarani 4 dan 1. Papat siji. Papat iki ning kiblat siji ning awake dhewe. Ya apa ora? Iya iya iya. Papat kiblat. Enek timur, Hah? ada timur, Hah? ada utara, ada selatan, Ada barat. Timur, iki kangge dulur-dulur kabeh khusus anak-anak ini semuanya pelajar. Ya. Timur, hati-hatian marang umur. Hati-hati. Iya, Hati-hati nek ngempakno umur. Nah, mangono utara. Utara ki apa? Umur mung sementara. Umurmu mung sementara. Ini kudu sing hati-hati. Gitu. Selatan. Akeh-akeh ana selawatan lan selametan ben do selamat uripe donya lan akhirate. Tenan, rupane mesti do pucet ngono kae. Nyapa pucuk? Lek rupane Mas Pucet lek jak omong-omongan tentang selawatan iki pucet. Marang ngono barat to? Barat. Barokah tumuju ing akhirat. Lah, kuwi lho. Tengah apa tengah? Lho. Tengah. Ayo. Apa? Kudu ngerti lho kowe. Kowe ngomong utara. Yo kiblat 4 kok. Kiblat papat siji. Sijine awake dhewe. Siji awake dhewe. Oh, sijine awake dhewe. Jek ku lak tengah ya. Apa tengah? Tengah. Lak wis anteng aja nganti mengangah. Tegese wong anteng Sik, aja. sik kudu digenani lho. Ki SMA lho ki. Ki Lah SMA. yo mesti mengangah ki tegese aja ngowo lho Mas. Aja wah. Aja wah saka ndi-ndi. Contone cah SMA, ora usah diomongi sing angel-angel, Det. Kamu yang penting jangan sampai kamu putus asa. Paham enggak? Upama cedak karo pacare ngono piye? Terus putus mawone. Mohon maaf, Heeh. lak ngomongin masalah nun sewu. Iki rada sensitif bos aku lak ngomong sik sekolah kok pacaran. Heeh. Ki serius ki serius. Ya ndak apa-apa. Heeh. Oke lho. Iki dirungok-rungokne tenanan Ya ndak apa-apa, itu buat semangat kita sekolah tapi jangan sampai melakukan hal yang negatif. Jangan berlebihan. Jangan berlebihan. Kabeh ki ana pagere. Kabeh ki ana pagere. Yen Baik. awakmu putus asa, contone wis oke. Paribasan sekolah jam 7 ya kudu jam 7. Sekolah sing tenanan, sebab apa bapak ibumu lak golekne duit delon kaya aku ngene iki lho. Ora ngerti awan, ora ngerti bengi. Ah. Ya duit SPP mbok silep barang ngono ora njaluk Awakmu biyen gak ono? Zaman biyen aku ngono kuwi, Det. Tak padane karo aku. Jadi tidak boleh anak-anak. Saya itu memberikan contoh, dhewe saya kudu memberikan contoh yang baik. Betul. Buat anak-anak generasi penerus bangsa. Luar biasa. Masa depan. Diberi yang namanya kedisiplinan. Nah. Awakmu lak pengen sugih, pengen sukses, Ah. pengen dadi wong sing luar biasa, yang penting disiplin dan tanggung jawab. Iki Tuh, ngene kunci wong tua. sukses. Oh. Kunci sukses. Doa orang tua juga penting ya. Piye, Mas? Kunci sukses iki. Ora. Duh, Lebih dari ini disiplin, tanggung jawab. tanggung jawab. Disiplin dan tanggung jawab. Umpamane awakmu diutus sapa? Diutus bapakmu. Sesuk le tukokno iki, ya kamu harus disiplin, harus siap, ora terus sik ndak boleh. Oh. Sebabnya wong tua iki yang ngono kuwi. Contohnya Lah gila. Ya, Iki mesti ngekek contoh sing Anak apik. sing setia, Ki soleh. anak sing nurut karo wong tua. Sekolah jam 7 budal. jam 10. Contohnya aku iki. Mas itu jam 10 iki gurune rapat, Tet. Oh, gurune pas rapat. Rapat nih aku, ora tau budal. Dadi wis mau mulek kae jane asli. Terus, Lah niki SMA is pirang tahun? Aku SMA tenan, Bos. Ah. Biyen iki SD pirang tahun sih? SD pirang tahun? Songo. Lho sik to. 6 SD wis 6. songo lho. SD ki niki 6. Wah, SD-mu kurang notok kowe. Ini sing notok. Oh sekolah notok-notokan. SD Salah 9 tahun. SD 6 tahun ya opo kuwi? Songo le. Lah sing telu ge apa? Lha masa mulan nunggak loro karo siji kok. Ora ya songo itu. Inilah namanya kesayangan guru ya aku ini. Masa. Pas zaman dadi murid kesayangan guru. Guru dilus-lus terus. Kowe rung iso maca nek kene sik ya. Sayang karo. Contohnya berarti Mas Percil niki Mas Kundet. Nggih. Berarti jelas menguasai mata-mata pelajaran. Masalah.
Kulon niku Bos. Mulai pelajaran apa aja. Ya iso berarti. Mati kowe. Aku anu lho, Tet. Pimpinan OSIS ketua lah kuwi biyen. Oh, kowe ketua sosis. Tenan apa ora ketua OSIS koyo ngono. OSIS ki apa? Jajal. Zaman cen awakmu ketua OSIS. Aku ketua OSIS sih 2 tahun enggak salah ning PAUD. OSIS ki setahun ndi-ndi. 2 tahun aku. Ge dhewe kok. Ning PAUD ora enek OSIS. PAUD gak enek OSIS. Gak enak. Oh, ya ora tahu berarti. Loh, tapi lah sekolahan sing paling apa sing paling rame sekolahan apa jajal kowe ro? Lah, sing paling rame jajal. Dia SMA ngene iki Yo rame. sepi. Iki rame SMA ki terbanyak. Sekolah SMA iki rame karo kancane Sekolah sing ngomong-ngomong. paling rame kuwi PAUD karo TK. Sebab sak mbok-mboke budal sekolah. Rame nih ra ukur kuwi urung rasan-rasan tanggane barang lho Mas. Rame enek arisan barang saiki. Dadi rame-ramene sekolah iki kowe iki ra ngerti nuwun sewu. Kalau saya Iya. itu di bidang tari, Bos. Teman-teman sini lak pomone pengen apa nuwun sewu apene pengen belajar tari ke saya. Weh, kowe ngerti tari. Sekaligus juga ini SMA 1 tarinya ekstrakurikuler juga juara. Mosok Iya. Iki nyapo? Wes nyapa nih Rone. kalau yo ngene Aku ingin menjelaskan. Itu ekspresinya masing-masing. Ekspresi. Biar saya tobar ekspresi iki ngene lho Mas. Iki yo kene iki yo juara. Lah aku mau piye? Lah nyapa wis ngene. Wis jane dalang kok renang iki. Pemantapan apa? pemantapan kata ben awakmu iki nyoto percaya tenanan. Tari, mung tari Mas Kundet. Tari. Saya minta contohnya, mohon maaf, kalau emang bagus, emang kenyataane kene iki berprestasi Prestasi. semua. Sing yang berprestasi tari, saya minta orang dua kalau. Ayo, sing jurusan tari, sing merasa jurusan tari 2 saja perwakilan. Monggo. Sama Sing nyanyi. nyanyi 2. Sing nyanyi Sing iki lho sing tahu internasional. paduan suara 2, tari 2. Wes to, engko nek sampean gelem rene loro-lorone, sing nari loro, sing nyanyi loro mesti dikei hadiah. Iki jarang lho ya, iki wayangan setahun pisan. Jarang Mas Setahun Percaya pisan. kayak hadiah iki jarang. Ayo Setahun pisan iki wayangan. Ayo. dikondisikan ya. Star Dance 2. Kita kan biar tahu, Bos. Ya, bener. Star Dance 2, anak Ini. biola 2. Oke. Wah, tepuk tangan. Ini yang dari apa ya? Iki sing apa iki? Oh, tari. Tari. Nyanyi, Pak. Nyanyi. Paduan suara, paduan Biola. suara. Paduan suara. Oke, biola. Biar kita bener-bener tahu. Luar Mas biasa. Iqbal. Sini, Adik. Orang yang ada di rumah yang lihat streaming biar bener-bener tahu bahwasanya luar biasa. Mas Ya. Percil, Dalam. biola paduan suara internasional. Ngono lho. Opo, Mas? Internasional. Iya. Aku ini karo ekstra biola iki seneng banget. Wes saking semangate lho. Saking semangate lho. Saya sadurunge sinden-sinden tak anu iki. Dari murid-murid dulu. Oke. Tepuk oke. tangan. Tepuk tangan. Oke, luar Ya, dua biasa. ini Oke, sini saya. Siap. Wes ta. Ah, rambutnya kok dikelabang 2 dia. Bangun ya, agak sini sama Om sini. Aku wis tuwa masamu. Om anakmu wis arep rabi yo. Sini kamu sini. Namanya siapa, Dek? Dewi Kusuma Wardani. Apa nih? Biasa Kusuma. dipanggil Dewi. Maksudnya alon-alon apa ya? Kancane tak krungu. Namanya siapa? Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Oh, Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Asli dari mana? Oh, lagi nek tulisane ra roh aku. Nek tulisane. Namanya Dewi Kusuma Wardani ya. Asli Nganjuk nggih. Nganjuknya mana? Daerah Kedondong. Oh, tunggalane pelem karo nanas ya, Nduk ya? Kok malah jeneng buah toh? Ini nama kuwi desa. jenenge desa. Nama desa. Kedondong. Adik Dewi kelas berapa? 11 IPS 2. Oh, kelasmu 11 telu wacak ngono berarti. Maksudnya ini kelasnya 10 11 tingkatannya. Aku mbiyen wong 1 2 3 ya biyen ya. AC, AB ngono kuwi aku mbiyen AF nakal bos nggonku. Masa? Apa jurusanmu apa mbiyen? Jurusanmu. Jurusanku yo ning ndi sok Nganjuk, ning Acaruban ra mesti. Malah bis malah. Dewi, pernah narikan apa? Sing pernah. Sing pernah.
Tari apa? Enggak. Tari apa? Tari apa? Kamu Iya. sama teman-teman kamu. Heeh, sing pernah tari apa? Kebanyakan tari garapan. Oh, garapan. Berarti sama digarap karo wong-wong ngono. Hei! Hei! Maksudnya ki komposisi baru. Oh, iki lho. Komposisi baru. Maksudnya ki Tari maksudnya baru. musiknya itu garapan. Oh, alah garapan musik. Oh, siap. Nanti saya garap ya. Mati. Astagfirullahaladzim. Iki lo ngerti. Mat, iki ora ngerti lho wong iki. Sekolah iki sekolah. Ya ampun. Iki lo ngerti. Nanti saya garap, mati ininya saya garap, kamu yang nari ya. Oke. Seperti oke. Om ya. Ah, ah. Oke. Sing satu nih. Satunya. Namanya siapa? Namanya siapa? Vindi. Vindi. Minti. Hei! Minti. Mas jeneng motor. Minti mor. Siapa namanya? Vindi. Vinky. Vindi. Apa? Vindi. Oh, Vindi. Oh, alah. Vindi. Asli Nganjuk. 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 Kelas berapa? Kelas 11. Ah. Pernah di mana saja? Nyanyi ya? Nyanyi apa tari? Yang juara internasional. Iya. Wah, Oke, di mana oke. itu? Di mana Tik? itu? Itu lomba Bali. Lah. Di Bali. Bali Desa. Hei! Kok iso balik desa lho. Internasional Cok, balik cok, desa. Internasional. Internasional. Yo ora usah ngene. Internasional. Kancane iki ro. Internasional balik desa lho. Maksudnya Di mana, Dek? Lombanya internasional dulu di mana? Itu penyelenggaranya di Bali International Choir juga. Jadi lombanya secara virtual. Virtual. Meskipun gitu. virtual kan ditonton orang banyak kan. Ya, itu seluruh iya, dunia ya, Dek. Ini anu loh, Mas Percel ini tingkatnya internasional juga. Dulu Iya. pernah di Hong Kong di penjara. Ya kan? Kowe aja ngono lho, Bar. Wis tak delik-delikne aku ae rawani ngomong, delik-delikne. Ngene iki Tapi dadilan terkenale. Podo-podo. Nah, aku nek kono enggak virtual, langsung penjara. Song penjara. Virtual. Coba saya ingin tahu. Kalau adik siapa? Adik Dewi coba kalau gini aja, jalannya jaipong aja. Oke. Iya toh? Oke. Kendangannya jaipong sama joget dengan jalannya. Dalam na tang tong tilintong ketandang tilintong tang tong tilintong ketandang tilintong tang. Seperti itu jogetnya gimana? Ingin tahu. Wah ya. Mohon maaf, ini enggak menerima ya. Coba dicontoni dulu, Iya dong, Oke, contohnya gini. Oke. Cing lah